Salam sugeng kawilujengan Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih. Kepareng matur kula Agung Nugroho Bini Sepuh saking GKJ Sabda Winedar ing wewengkon Klodran Rasis Kartosuro. Dene ing wanci menika kita sesarengan badhe ngaturaken renungan ingkang kaparingan jejer Gusti Yesus rawuh mitulungi tiyang dosa. Kapendhet saking Injil Matius 9 ayat 13 ingkang mekaten pangendikanipun Gusti. Sebab tekaku iki ora ngundang wong sampurna nanging wong dosa. Bapak Ibu lan sedherek ingkang kinasih, kita sedaya tentu nate ngraosaken sakit. Sae menika sakit sacara jasmani, sakit sacara batin lan ugi sacara karohanen. Ananging imanipun kathah saking kita menika ingkang ngangge topeng kangge nutupi pagesangan karohanen kita. Kita saged lumados kanthi sae, saged ngibadah kanthi sregep, ananging sedaya menika boten saged nggambaraken pagesangan kita ingkang sakmestinipun wonten ing ngarsanipun Gusti. Kita ketingal gesang saleh ayem tentrem nderek Gusti. Kamangka sejatosipun kita gesang kita menika tebih kalian napa ingkang dipun kersakaken Gusti wonten ing pagesangan kita. Kita ngibadah boten pados dokter sejati, ananging naming kangge mameraken diri kita piyambak. Bapak Ibu ingkang kinasih, wonten ing waosan menika kita sesarengan badhe sinau kados pundi agenging katresnanipun Gusti dumateng kita ingkang tanpa winates. Kamangka menawi kita tingali bilih kita menika tiyang ingkang kebak ing dosa lan kalepatan. Lumantar pangandika menika kita sami nyinau tigang perkawis ingkang kados mekaten. Sepisan Gusti Yesus nelakaken welas asih lan paring sih rahmat ingkang tanpa winates. Kados ingkang sinrat wonten ing ayat 9 nalika Gusti badhe nglajengaken tindakipun, panjenenganipun mirsa Matius si juru mupubeya. Tumrap tiyang Yahudi, juru mupubeya menika tiyang ingkang kebak ing dosa. Amargi juru mupubeya menika asring narik pajek ingkang langkung inggil saking ingkang sampun katetepaken. Piyambakipun meres tiyang alit lan sekeng tanpa gadah raos welas. Ananging saking perkawis menika kita saged mangertosi bilih Gusti menika mboten mawang tiyang. Ananging panjenenganipun pirsa bilih senajan sacara tata lair Matius menika tiyang ingkang kiyat, tiyang ingkang gadah kuwaos, tiyang ingkang sugih, ananging dereng tentu manahipun ugi mekaten. Mbok bilih Matius ugi mbetahaken sih welas utawi welas saking Gusti Yesus. Punika ingkang katedahaken dening Gusti Yesus. Mila saksampunipun nampi Matius ugi lajeng tindak lan rawuh ing griyanipun tiyang dosa dahar sesarengan ing antawisipun tiyang dosa. Lajeng perkawis ingkang kekalih kita saged mangertos bilih rawuhipun Gusti Yesus menika saperlu badhe nimbali tiyang-tiyang dosa supados kersa mratobat. Kados wonten ing sampun kasrat wonten ing ayat 12 dumugi 13. Gusti Yesus ngendika, wong waras iku ora butuh dukun, sing butuh iku wong sing lara. Dados menawi kita saged tingali sesarengan bilih rawuhipun Gusti Yesus menika mratelakaken bilih pakaryan kawilujengan menika pakaryan welas asih. Sang tabib agung kersa rawuh nyarasaken tiyang ingkang sakit lan ingkang betahaken dokter. Gusti Yesus nandhesaken bilih timbalan mratobat menika boten dados pengancam tumrap tiyang ingkang rumaos sampurna. Ananging minangka pitulungan dhateng tiyang ingkang purun ngrumaosi karingkanipun lan dosanipun wonten ing pagesanganipun. Kanthi mekaten timbalan supados purun mratobat saking Gusti Yesus menika minangka ulem dhateng manungsa supados mandheg saking topenging rumaos leres piyambak. Lan nampi sihipun Gusti minangka pemulihan ingkang sejatos.
Lan ingkang angka 3, timbalanipun Gusti mulihaken kawontenan. Bapak Ibu ingkang kinasih, saksampunipun Gusti Yesus manggi Matius, nimbali Matius supados nderek Gusti, lajeng kembul bujana sesarengan. Sedaya sami ngraosaken kawilujengan lan kabingahan. Wonten ayat 11 natelaken kacarita nalika Gusti Yesus lenggah dahar ana ing omahe, ana jurumu pebeya akeh lan wong dosa kang padha teka nderek dahar kalawan Gusti Yesus dalasan sak kabate. Lenggah sesarengan kembul bujana sesarengan nampi kanthi raos cubriya menika ingkang badhe mulihaken kawontenanipun tiyang ingkang rumaos kasingkiraken. Nalika Gusti Yesus nampi kanthi welas asih bingah tanpa raos cubriya, tiyang-tiyang menika saged ngraosaken wilujeng lan bingah. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, menawi Gusti Yesus sampun kersa paring tulodo ingkang mekaten, kepara panjenenganipun paring kanugrahan ingkang ageng tumrap katentreman lan kabingahan tiyang kathah. Sumangga kita ugi sami nedahaken gesang ingkang mekaten. Boten naming netepi kawajiban agami minangka tugas, nanging bangun sesambetan ingkang raket kalian Gusti. Pangapunten lan karahayon menika kagem tiyang ingkang sakersa ngakeni lepat lan pitados dumateng sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Gusti berkahi pagesangan kita sedaya.